Jadi bisa mandi jeruk tuan. Aku nana mau urusan lebih daerah panjatan. Oh bulu, gua ayo mau jeruk berkurang ya. Tak lupa nopo kok dua. Gua setahun itu naga menaik di beling. Anu nawan masih mau bersama langsung mana? Nanti kalau pakai duduk. Oh, mungkin ya. Jangan plastik. Gunung Kidul, Kulon Progo. Daerah kene Bantul Sleman kene bebas kan. Enak. Tapi nek kene Bantul Sleman iki kaya kepala Solo sih dulu wis gelem. Soale masyarakat wis beda, masyarakat wis model. Soale kutho. Ya guru kidul kono nang aku. Ba raung ba. Aku kenapa? Gampang. Ono kidul. Wis wayahe ngono. Yo ora tak banget ning gampang sekali. Nah, kayaknya kalau nggak udang, udang kamu dulu, teman. Ayo, kalau mau nih, justru kalau melaku bareng-bareng lah, ayo. Ya kan, hitungannya mayang senggol sih, dan mau der, senggol sih, der. Wah, penonton, gampang, menau, enak penonton. Tapi sebagian Gunung Kidul ki enak sing jaluk Solo, teman. Ngapain? Bisa melaku mobil Yujon yang Solo. Ayo. Jadi banyak enak nggak begini? Ngapain? Nggak no, harus main. Kaya kelat karo warok diri ya Manyaran bener. Aku rono ya gaya Solo kok jalu ya. Kayak gaya Jogja jari mo. Ya kejari kok ya Solo nur aku. Aku neneng kono ya gaya Jogja. Ini jatuhnya Jatimur ini wis gak kas ya. Pramu kak. Ini nyatanya aku main diri ya pramu ya tangkai ya kak. Ini jebule dalang Yogja ini ngeplak Solo ini belum tentu bisa ya? Ya wangil kok ya. Saya, aku wajah sih wis kulino wis kok. Mungkin dia ngajari dolaran wayang kok pelak Solo itu pelak bisa bejak. Sama sok DC sok ngereni loh. Lek anu jejakan cuar. Eh? Mana sih gile? Ini jari kalau semua ya. Semua ya. Ya raketan jejak ini jejak mong tungkak apa gil-gil tak. Ini corone sisirane lumayan. Tere ya lumayan solona. Lho kene wis kulino. Ya mung dek gedokane sing rasane colong. Beda gedokane jujar solo. Lho ngono kene. Nek kene kalau nggih kok Prabu wis tak kedhok nek telu makaten monggo podak kedhok. Ora ngono. Icik ngono kok. Icik. Nek solo Pak, nggih wis tak kedhok dok. Ora ngono to. Nek ora dadah-dadah kok kerep siap. Terus suaranya kemlotak. Nek Solo campur keprak. Campur keprak. Apa jenenge? Kayune. Nek kayune kan suren, nek yojo kan mesti kayu nangka wae jati. Dadi atos. Ora ngono to, kene iki ra suren berarti. Ora, ora ono kok kotak-kotak. Mula suarane wak tok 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 tok. Makane aku anggere mayang nek kanggo kotake kono susah. Asa ae lak rumu dodokan kok. Asa ning Blitar ono. Kok ora ono kelonggaran lho. Iya. Nanggut bayangi sapa to yo iki tak. Wah, wis kirim men to. Besok ngendari Pak E kok. Sapa? Sapa? Tak jak iki wong menabu kuburan. Wah, wis kirim men. No. Apa Wandono itu? Wes kok ono ki tang lu kilo. Oh yo ado. Mulai cedak ndayu. Dayu diberikan. Ketawa gamelan Mas Mandono kuwi. Mulo kowe ngeyel gamelan bapak tok utuh sing diku Mas utuh. Nek sing dinggo ora kan kelas kok cilik men aku lho. Wah cilik to kene. Nek gamelane kagungane Pake Mas Kangko iki mesti gamelane pasrahke aku mesti cilik kok ono. Ono golek dhewe. Sing dinggo nek pake gula to. Heh. Terus jumlahnya orang mau lambene kaya aku nih, mau diharap ibu sama di tok tak boleh sih kamu boleh Solo, ngomong kan jelas tek ayo, karo gue pake keprak kan Pak Mriye kepraknya karo apa? Kepraknya karo kota ini muni bareng enek, sor, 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 sor
Tapi ini ya kayak ramu nih, tak duduk ya buk. Ampuh, boleh pun ampuh. Ya mau nek apa gue kotak jati, nek gue pancaran gue nak tuah nggak pernah, gue nyisir kurang pernah, gue dodokan nggak pernah. Tapi nek suren ke suren apa? Gua gue kuanda, jauh tengah suren tua abang aye. Wah, tenang. Dodok no, kruk. Wah, saya nak tenang. Nek batin aku ada mikir yang Jogja kok raiso duduk-duduk ini ngopo ya. Nek jati ya bener, nek jati ini raiso antem kok suara tak. Gua kurang gue keprauso lo tetep dodokannya raiso tau lo. Tangannya bisa kadung lina. Tangannya dibaca tangan Jogja deh. Jadi nek solo telah lombok sithik dak nono dikeli tambah sak gedokane dak iki terus ora kae dak gak kae. Ngono iki malah kesel lho jane hitungane. Ono dodokane keprak anu. Wong mergo kulino. Lah cemolane cilik kok. Dodokane dadadadad ku kan kesel nang. Kira ngene mong ning lambe kotak tangane iki ngene ta. Ora tekan kisor ngene. Solo tekan kisor kok. Aku we nek madang nek anu yo ngasih tok. Kadang ya. Kira aneh-anehane to. Kadang. Anak-anak ora tak ngene iki. Saiki nek golek dok ra ketemu. Solo mana nek kita dorong kita seneng kok. Kita ampang, tapi titik enggak anu. Karena aku ngeprak Yudol, kita ngeprak Yudol. Oh sudah no. Kape keju. Tuh merucut aja coba lo. Ngeprak Yudol, nyanya sesak. Kalau sesak lo suwe. Suwe kaku-kaku segitu. Kayak kram-kram. Tak dorong kita no. Tak anu lombok tok ngono. Baklem. Lah saiki aku wis lombok tok. Ora koyo mbien keprang. Kurang mbien iso mbok terus tak putuki. Saiki ra iso tak ngenek-ngenek yo kok. Sudah keprang. Ding. Oh, sisirane mau sakmono. Asline lek Jogja cepet. Ini juga, sing nek kita tahu kok Pak Dimas itu kesoto ya. Sesek terus gak di keprayu. Orang didik-dik-diknya kan ya, Jogja kan sing keprayu caranya. Ya tergantung sikilannya kuat orang. Oh, sebetulnya keprayu ya lumayan nih kok. Sampai gedel-gedel. Apa kutukan yang entakannya? Didik-dik-dik-dik-dik-dik-dik-dik-dik. Ciri kasih Jogja. Ciri. Apa ciri kasih gile dewe-dewe? Kita pikir ya korang dunggah dengan karena Jogja ini ramahnya podol ngumbak-ngumbaknya podol ya. Ini gudangannya lah aslinya lah ya Taban Solo mau diumbak di ramahnya rajek dan ini aja rajek kok. Oh ini anak-anak tantu langsung kok udah hilang terus duket langsung munggah. Kurang mudune, gudangan aku jeli mau selesai. Sawangan pak, matno pak kata pak. Cek biok kau nato. Suara naik dan jejak. Ora, maksudnya irama niki ora aja, jejar ora aja. Ya, jadi morong gak, ora lah. Ya aku mau kau mendang yuk jo, serai soi subuh mau mendang kau modal. Yang begini gak rumah saku. Semua karo lae podo. Enak anune kok. Aku mau ngomat iki enak entakane, ya to, Mas. Arep nyuwuk iki. Arep suwuk. Sesek arep suwuk ngono kae enak entakane sampean. Enak entakane mung tak mat iki. Apa? Eneng. Piye to? Aku gak gagas ngatu. Mantri ku ben tengmu. Lah kadang ngapa iki cek mbumun. Rodo banter sithik, rodo cepet sithik kene arep. Rodo banter dan ngetik suwuk. Masa aku nolak aja.
Yo ngajak wae ke Pak Trik ngono. Gak ada masalah padha ae. Eneng tangane ora ngematke, ngomane streaming kok. Guys, mau bedane Jogja karo Solo, guys. Ana sing takon to mau ditokon kotak karo mau. Nang Klaten mau mundut ya, Mas yo. Bedane Peran Solo. Heeh. Padumi yo. Ha, padumi. Aku mah isu karo beban yo bajine. Ngopo? Ayo. Dalam Klaten rumpuk kabel lho. Heeh. Kok dadi tekan Solo teko. Sing ora e Mas Tomo tok. Ana acara. Kata kau, barengan jagung ini. Siapa? Jungkung. Jungkung. Oh. Ya karo Pak D, Pak E, Mardono kae to. Barengan. Mbak undang saka kono terus neng Tumion. Oh, kae gak kedurang apa iku? Ora. Kan hotel. Ayo kan diundang karo Pak Tumion. Oh, ini Palembang. Palembangmu nanti yang takon. Nang gedung apa ya? Orang kota. Oh, ini kota ini tuh. Ini Pak Tumiano kayak soalnya gembrungung. Lumayan. Ono gaungnya tapi orang. Lah yo. Ono karena mendopong ono bu. Sengangel meneng yang TV asyik angel meneng. Angel. Tabuan sih susu-susuan. Banyak apa lu? Ya kok gamelan wayange dhewe kono nggih. Kono go wayang ta ya. Wayang gawan Pak. Ora. Wayang gawan ku. Nek kliris kok muni Mas Bro. Karo go buta gedhe loro ketae. Lah jaluke butu miyono. Oh. Pokoke harus ada butane loro sing gedhe pinggir-pinggir kuwi. Ayo wes. Pak Kanto main medul ngapa kok dicemedul wae. Ono.